Nyapa? Tuku galon nang banyune entek iki lho arek ngombe. Ah, ganggu lho, Dik. Betul dhewe nyapu lho. Walah, Pak, nak aku kuat ngangkat dhewe ra mungkin aku ngongkon kowe. Gendang kono. Ya kan aku sih kerja iki lho. Walah, Pak iki kan ya tugasmu to, tugas wong lanang. Piro wae isi tuku galon? Nyaki duit teh, gendang mangkat kono. Oke jen ampun aku rasane iki. Didik wong lanang lho. Kan. Nah, terus aku cari ngongkon sapa nek ora ngongkon kowe. Kon ngongkon tanggane ngono apa piye? Wong kok rumah aku lak dikongkon kok ya cerewet ae. Wong kok rumah saku didik Pak. Didik Pak. Dan tuku dhewe nyapu lho. Sini, Mbak. Ada, jangan. Heran aku ngerasa nih. Wong wedok gaweane kurang senengane ngongkon tok. Tapi ora tuku yo karo ngombe opo? Ya apa juga susu. Warung ade pol. Arep motor yo bensin tank. Sepeda ora giablek. Jan. Dek. Banyak kan iki. Nyapa to? Ya dalan jero kono lho. Kowe iki ditekone malah bekak-bekak lho, Dik. Delen di banyune iki. Dalan jero kono lho. Ngomong sing apik kan kenek sih. Astaga, Pak. Kowe mau tak ngomong tuku apa? Ya banyu toh. Ini banyune. Lah iki. Lah kok santai, Dik? Lah ya mbok kok. Lah kok warungmu penuh iki. Ya sapa sing buka iki mangke? Sing buka kuwi tanganmu ki mau kok e. Kowe iki nek dikongkon emang ora tau bener kok, Pak. Lah nek entek iki lho. Arep ngombe apa terusan? Aku gak mau tahu, tuku meneh kuwi. Lah duwite gur pas 5.000 lho Terserah mangke. kowe gak mau tahu aku kok. Itu pun nggo duitmu dhewe kuwi. Kowe iki nek dikongkon ora tau bener kok e. Makane nek dikongkon niku ora usah muring-muring terus. Dikongkon niku sing ikhlas. Ngombe yang ngombe kowe dhewe kok. Gaweane dadi bojo bermuring-muring wae. Bojo model opo ngono kuwi. Kayak sing buka iki mang sapa ngono lho jan diamput tenan. Sak diawane kono entek iki. Banyu kranae nek